Sagenging Prabu kakung putri ingkang satu dadi rumatan ngaturaken wilujeng siang tingkap sonten wilujeng kepanggihan sugeng rawuh lan sebentar langgah wonten ing sasana ingkang sampun kasmatiaken lan mugia kasekecahaken anggenipun langgah ngantos mangke titipun adicara ingkang gelar wonten ing kalodhangan siang tingkap sonten punika. Bagi saderengipun kula matur ingkang salam kathah keparenga kula ngaturaken salam buktos kula kanthi atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng para pepundhen, para pinisepuh, sesepuh dalasan aji sepuh ingkang satu datunu dipundi. Ugi dumateng sangyaning para sedaya kakung sana putri tatan kantun kunjuk dumateng sedaya paraga pacara ingkang tansah semanggeming karya. Bagi saderengipun mugi diagung pangapunten ingkang kathah awit kala semelatur gembel kamardikan panjenengan sedaya kalanipun sawak sakeca wan pangandikan langkung-langkung mantun ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya boten asanes kala namung derek dawuhipun ingkang hamegugati inggih panjenenganipun ingkang mitulya Bapak Suryana Dalasan Ibu Maniyem ingkang wonten ing Rikarenggahan siang tingkap santur punika hamala kramaken putra kakungipun ingkang asma Kakang Mas Akmal Yanus Saputra ingkang samangke kajatu kramaken kalian satunggaling putri mijil saking Kademangan Lembah tlatah Babatan Kadipaten Ponorogo lan inggih putra putri saking Bapak Muhyani Dalasan Ibu Sukirah ingkang asma Nimas Ayu Nurul Hidayah lan mangke kalian sentaraya hambuka wiwaraning suka penganing wicara duraning kandha minangka jejering pranaticara lamun saderengipun kawula hangai gati ampa bilih mangke wonten kirang utalepatipun awit saking cubahipun mangke saha kirangipun seserepan mawantu-wantu kala tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun ugi mawantu-wantu kala tansah nyuwun idi pangestu dalasan idi pandonga dumateng sangyaning para sedaya kanggo sareng putri utaminipun para pepundhen para pinisepuh radan singgih mriki anggih mugi-mugi lampahipun upacara walimatul arham wonten ing Rikarenggahan siang tingkap sadene mangke saged manggena kalujengan kawis ing rubeda nderek ing sambikala Allahumma amin. Ingkang salajengipun sumangga kawula nderek wonten ing panjenengan sedaya manungku puja astapa puja astuti wonten ing ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala awit karana agung barokah rahmat saha nikmat ingkang dipun rumentahaken dumateng kula dalasan panjenengan sedaya saengga wonten ing kalodhangan sonten punika kula dalasan panjenengan sedaya saged pangestreni menapa ingkang dados panyuwunipun Bapak Suryana Dalasan Ibu Maniyem kanthi kamantanan wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa kanthi menika semoga sarengan kita kiraken kanthi maos tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat dan salam mugi tansah katur kunjuk dumateng panutan kula dalasan panjenengan sedaya dan Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula dalasan panjenengan sedaya wantu-wantu megah syafaat pitulunganipun benjing wonten ing yaumul kiamah Allahumma amin. Bagi saking rawuh kakung putri ingkang satu tetematan sepisan malih kunjuk dumateng para tamu ingkang tasih ketembang rawuh ngaturaken wilujeng siang tingkap sonten wilujeng kepanggihan sugeng rawuh lan sugeng langgah wonten sasana ingkang sampun kasmatiaken lan mugia kasekecahaken anggenipun meranggah ngantos mangke titipuraning adicara ingkang gelar wonten ing kalodhangan sonten punika nuwun. Saking Prabu kakung putri ingkang satu taturmatan sinambiang rantos rawuhipun pinanganten kalih dalasan katang pisan mijil saking Kademangan Lembah tlatah Babatan Kadipaten Ponorogo wonten ing ngarsa menika sampun kagelar kadang-kadang madukara musik mijil saking Bajang Balong ingkang dipun pangarasani dening Mas Sidik mangke arsa tasipur kunjuk dumateng para tamu ngaturaken tetembangan ingkang jubuh lan sasana wonten ing kalodhangan sonten punika. Ugi saking kadang-kadang madukara gindaraken Mbak Nia Dalasan Mbak Erna mangke monggo sarengan kalian madukara ngaturaken tetembangan ingkang jubuh lan sasana wonten ing kalodhangan sonten punika lan mugi diagung pangapunten Mbak Erna Mbak Nia menika jumeneng teng ajeng nggih menika wonten mriki sajae kok Mbah Lurah mboten ketawis mangke tak mengung ilen mboten sekeca nggih Mbah Lurah nggih lha nggih kasuwun teng ajeng mawon monggo Mbak Erna Mbak Nia ngaturaken tetembangan kan jubuh sasana
lumantar saking kadang-kadang Madukara musik. Monggo. Cek cek. Sapa wis sliramu bisa ono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis mestine lali aku pas sumpah saiki jogetan tetembangan karo aku jadi otomo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sepi rasane dan kupinuju dewe mayo terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyu berukun seneng hatimu mas jalan alit-alit sakulit kanggo tombo kangen iki rasa pipi durung kutenangi rasa kangen wis bisa lali sliramu desa ono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis mestine lali aku mas sumpah saiki ketemu tetembangan karo aku jadi otomo kangenku kangenmu bali eling nalika iku persiapan sepi rasane lan kupinuju dewe manut terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyu berukun seneng hati mas jalan alit-alit sakulit kanggo tombo kangen iki rasa sapipi durung kutenangi rasa kangen wis bisa mari rasa sapipi durung kutenangi rasa kangen wis bisa mari. Oke, saking prabu ingkang satu katurmatan nika tunggal tembang
pambuka sarengan kalian kadang-kadang madukara musik menika sampun katuraken tombo kangen ngeten nggih. Inggih sepisan malih kunjuk dumateng para tamu ingkang tasih ketembang rawuh ngaturaken wilujeng sonten, wilujeng kepanggihan sugeng rawuh lan sepunten langgah wonten ing sasana ingkang sampun kasmadiaken lan mugi kasekecaken anggenipun berlanggah ngantos mangke titipun aning adicara ingkang kagilar wonten ing kalodhangan siang tekap sonten punika. Lan rawuh panjenengan wonten ing kalodhangan siang tekap sonten punika boten asanes kasuwun berkah pangestu dalasan cik nggih kasuwun idi pangestu dalasan idi pantungahipun magepokan kalian hajatipun Bapak Suryono dalasan Ibu Maniem ingkang hangentas pitulus putra kagungipun ingkang asma Kakang Mas Akmal Yanu Saputra ingkang samangke kajatukramaken kalian satunggaling putri mijil saking kademangan lembah tlatah Babatan Kadipaten Ponorogo nggih putra putri saking Bapak Muhyani dalasan Ibu Sukirah ingkang asma Nimas Ayu Nurul Hidayah. Nggih mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan wonten ing kalodhangan santun punika paring berkah pangestu mliginipun kunjuk dumateng pinanten kekalihipun anggenipun ambyur ana ing samadyanipun agung tansah pinaringan rahayu wilujeng kawis ing rubeda nderek ing sambikala Allahumma amin.
bumi. Kadung koyo ngene saiki piye karepe malah nirangake manis pambukane kok pahit dibumbune malah nganyelake mujiku muga-muga ra ono rupito sapungkure anggonmu lunga ora konco-konco. Sampun kapiyarsa setunggal tembang monggo MC. Oke, para rawuh menika sampun nampi sasmita bilih pinanganten kekalih sampun rawuh kadherekaken kadang besan mijil saking kademangan lembah tlatah Babatan Kadipaten Ponorogo. Monggo kunjuk dumateng Bapak Suryana Dalasan Ibu Maniem mangke ngasta wujuding kembar mayang dipun aturaken dumateng kadang Sinoman rumiyin. Nggih, sekedap dipasrahaken kembar wayangipun Mas Warsito, monggo dipun aturaken dokumentasi. Lare mangke konjo dumateng pepundhen pinisepuh ingkang piniji amapak rawuhipun pinanganten kekalih kala suwun enggal samekta hangayegati ugi mboten katalumpen mangke kunjuk dumateng para tamu kagem hanghormati lampahipun upacara panggih pinanganten kekalih cekap lenggah kemawon berkah pangestu ingkang tansah kula suwun mugi-mugi lampahipun upacara panggih upacara jemuk ngunduh pinanganten kekalih mangke saged kasembadan kanthi lancar kanthi sae mboten wonten alangan satunggal punapa Allahumma amin. Lan sepisan malih berkah pangestu ingkang tansah dipun suwun dening panjenenganipun Bapak Suryana Dalasan Ibu Maniem anggenipun angantos pitulus putra kakungipun ingkang asma Kakang Mas Akmal Yanus Saputra Dalasan putra putri saking Bapak Mahmuh Yani Dalasan Ibu Sukirah mijil saking Lembah Babatan Ponorogo ingkang asma Mas Ayu Nurul Hidayah. Nggih mugi-mugi kekalihipun anggenipun ambyur ana ing samadyaning Agung tansah pinaringan rahayu wilujeng kawis ing rubeda nderek ing sambikala Allahumma amin. Hamba bilih sedaya sampun samengteng gati murih rene sedya kala sumanggaken dumateng parang para ingkang piniji jemuhipun pinanten kali mangke kairingi kumandangipun waosan salawat Nabi kunjuk dumateng kadang-kadang madukara musik wekdal saktaipun kasemanggaken. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. salam alaika ya habib salam alaika
salam alaika ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaik Anta syamsun anta badrun Anta nurun fauqa nuri Anta syamsun anta badrun Anta nurun fauqa nuri Anta iksiru wa qoli Anta misbahu suduri Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaik Ya Habib ya Muhammad Muhammad Ya Arusal fi qaini Ya Habib ya Muhammad Ya Arusal fi qaini Ya Muayyad ya Mumazah Ya Imam al-Ibrataini Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaik Asraqal badru alaina alaina Faltafat minhul buturu Asraqal badru alaina alaina Fatafat minhul buturu Mislahus nikaro aina Hautu ya wajah sururi Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika
alaihi wasallam. Dun sageging para rawuh kagem putri ingkang satu dadi rumatan lulus raharja ing sampikala lampahipun upacara jemuk ngunduh pinanganten kekalih mboten katalupen kala aturaken utaminipun dumateng keluarga agung saking Bapa Muhyani Telasan Ibu Sukirah ugi para panderek pinanganten saking kademangan lembah Tlatah Babatan Kabupaten Ponorogo ngaturaken wilujeng santen wilujeng kepanggihan sugeng rawuh lan sugeng lenggah wonten ing sasana ingkang sampun kasmadyaken lan mugia kasekecaken anggenipun lenggah ngantos mangke ditipurnaning acara ingkang kagelar wonten ing kalodhangan wonten punika. Purbaning Gusti Kang Wakawasa handayani gumanti ing rina kelawan wengi sarta handayani ilining tiretanan turuping dahana mila tumitah sajodo lan babaning dipaning jagat gemelar sedaya sampun kapondho-pondho anetepantaning dhewe-dhewe ana bunga ana susah ana padang ana peteng ana awan uga nemen. Kaistara pinanganten kalih sampun marak santen ngarsa panjastaya kanthi lenggah jajar wonten ing sasana Winenggo ingkang menika kanthi sineksan para tamu ugi kanthi dening Ibu Teno Paes pinanganten kalih arsa caos sembah kinusungkem ing pepadaning Rama Telasan ibunipun. Monggo Bu lampahipun upacara adat rombongan ingkang sepisan daya kanthi petindakaken inggih sungkem pangabekten kanjeng dumateng Rama Telasan ibunipun lan inggih Rama Ibu piyambak ugi Rama Ibu Mara Sepuh. Kaistara pinanten kakung sampun jengkar saking palengganipun daya-daya pinanten putri hanggo cadhuwung ingkang den agem dening pinanganten kakung. Kapurwakan panglola sing duwung saking kikir walikating pinanganten kakung salajengipun nanganti kang garwa lumarap ngabiyantara wonten ing ngarsa para pinundi. Sigra tumungkul hamari kelu yayah konjem ing bantala wadanane pinanganten sarimbit tangkeping asta sumembah ing jenggokanan sinar taningin cipta rinasuk ing sanubari lir sinendama yang jroning kalih dupe ingkang Rama saha Ibu saha padanira. Dene pinanten kalih semedating warda tanpa kinaitan sakala risang Rama Telasan ibunipun ing elus-elus pamedangane pinanganten kekalih kebak ing rasa asih sutresna. Mila kalamun kawijil pangandikanira kadya ingkang kapiyarsa.
ibu jimat mami katampian bekti mugi dadi asranane nadyan lembah gesang mukti lan wibawa nyandung cepaka mulya luputa ing sakit madya kencana loka purna pinanten kalih caos sembah tinusuken puja dumateng Rama Drasan ibunipun ing samangke pinanten kalih arsa lenggah malih wonten ing sasana rinenggo lamun saderengipun kekalipun lenggah jajar wonten ing sasana rinenggo kastara pinanganten putri kalenggahaken dodok wonten ing sak ngajengipun pinanganten kakung sigra sumungkem ing pepadhan ingkang raka menika minangka pralampita bilih pinanganten putri kudu bekti marang gur laki wiwit sak menika ngantos ing sak lami-laminipun kanthi pangajap mugia pinanten kalih anggenipun ambyur ana ing samadaning Branagung tansah pinaringan rahayu wilujeng kawis ing rubeda nir ing sambikala panjang yuswa cepak rezekinipun lan mugia enggal kaparingan momongan ugi kanthi pangajap mugia pinanten kalih anggenipun ambyur ana ing samadaning Branagung tansah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wiwit sak menika ngantos ing sak laminipun Allahumma amin. Iki para rawuh ingkang sadu dadirmatan sawetawis mekaten ngendharaken lampahipun upacara adat kerubungan ingkang sepisanan nggih sungkem pangabekten gojo dumateng Rama Drasan ibunipun ing samangke tumapang upacara adat ingkang salajengipun wonten Dhahar Kembul Bujana Andrawena murih tradisipun pakaryan kasumanggahaken dumateng kadang kula jero paes mijil saking galeri cantik balong mangke monggo lampahipun upacara adat Dhahar Kembul Bujana Andrawena katindakaken kedherekaken kadang-kadang madu karo musik monggo dipun aturaken mari kangen Kang Mas.
hatiku dadi tentrem amunate rokan tajem mari kangen pola siro netra tajem yasaniko Nggih saking Prabu kagem putri ingkang satu taturmatan ngaturaken maturipun panuwun kunjuk dumateng sedaya paraga pacara lampahipun upacara jemuk ngunduh pinanten kalih ingkang tansah semanggeming karya lan mangke sawetawis pinanten kalih sampun cekap anggenipun lampahi upacara adat kerubungan. Mugi keparenga kula badhe nglajengaken manggah adicara ingkang badhe kalampan wonten ing rikalenggahan sonten punika namung kemawon. Mugi diagung pangapunten ingkang kathah bujeng wahyaning mangsa kala ingkang tukap sonten paripeksa rinakit teng adicara wonten ing rikalenggahan sonten menika boten kula waos tunggal moga setunggal lan sumangga daya-daya enggal kita tindakaken manggah adicara sepisan pambuka. Sumangga pahargyan wonten ing rikalenggahan sonten punika enggal kita purakani kanthi kula dherekaken maos suratul Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi saged beto lancar saha rancakipun adicara wonten ing rikalenggahan sonten punika. Ndungkap adicara ingkang kaduwi utawi ingkang angka kalih kumandhanging wahyu kalam ilahi kunjuk dumateng ingkang kapicing gati ngumandhangaken wahyu kalam ilahi wekdal sak wektahipun kasumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله فادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار
فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين صدق الله الجبار العظيم صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul Azim ngaturaken materi kempawun menengahkan kalau wau menggah kumandangi wahyu kalam ilahi untuk kapan jaring kasalajengipun nggih anjenengan dumateng parimar maning Gusti Kang Murbeng dumados sami pamasing donga kudu dumateng ingkang kepajigat dimandhegani wontenipun pamasing donga sasana wicara saktanipun kasemanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadiniyah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد سيد الاولين والاخرين وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابه رسول الله اجمعين. الحمد لله رب العالمين حمدا نائمين حمدا شاكرين حمدا يفي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجه الكريم وعظيم سلطانك. اللهم تول دعانا ودع حاجتنا صاحب الحاجة يا الله برحمتك يا ارحم الراحمين. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. اللهم لبين ما كما لبد بين آدم وحواء ولبين يوسف وزليقة ولبين ما كما لبد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وخاتجة الكبرى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتحين لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken materi panuwun mekaten pamintos raya utawi pamasing donga ingkang piturih mugi-mugi para kaipun Gusti Allah tansah tumantuk mliginipun dumateng pinanten kalih surambah dumateng kula dalasan panjenengan Allahumma amin. Inggih para rawuh ingkang satu dadirmatan saderengipun adicara kalajengaken mrika mangke para kadang sinuman saderengipun nindakaken pakaryan lados kunjuk dumateng para tamu arsa jawat asta kalian pinanganten kekalih tembungipun kademangan singkil menika lepas lajang ngoten Pak nggih. Mbok bilih beneh kalian padatan wonten babatan pangapunten. Menika lepas lajang saking para kadang sinuman saderengipun nindakaken pakaryan monggo jawat asta kalian pinanganten kalih paring berkah pangestu kadherekaken kadang-kadang madukara monggo dipun aturaken lelagon penganten baru Kang Mas monggo.
bersanding bersenda gurau. Aduh senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersenda gurau, bagaikan raja dan permaisuri.